Reget ya reget ning aja sampe nemen. Ya napa carane supaya reget ning gak nemen-nemen niku pripun Gus? Awake dhewe niku sakjane Allah gawe wektu niku jane kongkon sinau karo wektu. Nek sampean iso ngajeni waktu, waktu bakal iso mulyakne sampean. Nek sampean gawe sembrono karo waktu, waktu juga akan bisa menghancurkan kita. Nggih napa mboten? Jelas kok nek awake dhewe mari salat wengi iki mestine kanggo istirahat. Mergo awan wis sedina utuh kerja. Lah ngono to. Ning wong sing arane menungso nggih napa mboten? Sing bengi ana kalane sakjane tinggo leren ning malah kanggo nambah itu dosa. Balik maneh. Ngono ya ngono ning aja ngono. Imbang ngono sepira dosa sing mbok lakoni imbang ngono karo tumindak becik ya kudu imbangi. Rasulullah dawuh, sebisa mungkin kamu menjalankan semua kebaikan, mergo kebaikan ini nanti sing bakal iso nguruk kesalahan. Semakin banyak sampean gawe salah, semakin banyak pula sampean berbuat kebaikan. Sehingga apa? Kebaikan iki kok bakal iso nguruki sing elek. Lene awake dhewe iso gawe salah tok, gak iso gawe apik, gawe dosa tok gak gelem istighfar. Mulakno ngapunten sanget, carane nyuda salahe dhewe ben gak nemen-nemen, ayo belajar ngungkal zikir sing darane zikir sir. Zikir sir niku zikir sing kapan sak wayah, setiap nunggoni dagangan nang pasar urung enek wong moro ya ayo karo istighfar. Semakin banyak sampean nguripne atine kalawan zikir, insyaallah siapa tahu kebaikan-kebaikan ini nanti sing ditampa karo Gusti Allah yang pada akhirnya iso nutupi eleke awake dhewe. Gus, sakliyane nutupi barang elek dengan zikir apa malih Gus? Berbuatlah kita kebaikan tanpa pernah membatasi apa kebaikan sing iso dilakoni awake dhewe. Contoh duwe ayo sedekah elek apa apik. Menawa lantaran sedekahmu iso nutupi kejelekane awake dhewe. Tenaga ayo disedekahne tenaga. Duwe pikiran ayo disedekahne pikiran. Jika harta, benda, tenaga dan pikiran bermanfaat, hanya dengan cara kebaikan inilah sampai iso nutupi eleke awake dhewe. Ingin dadi wong apik, halo, kualik. Pengen tumindak apik, ojo ngenteni awake dhewe dadi wong apik. Tak ulangi neh. Nek sliramu pengen tumindak apik, ojo ngenteni awakmu dadi wong apik. Selak kedisianmu mati. Nggih napa mboten? Jangan. Kula pengen sedekah Gus, tapi kula sik gawene ngeten. Ojo nduk. Sedekahmu apik kok. Nulung wong apik kok. Nyantuni kaum abah baik kok. Nyantuni fakir miskin apik. Senajan to awake dhewe mungkin durung iso salat istiqomah, senajan awake dhewe mungkin durung iso ngaji Quran, senajan to awake dhewe mungkin masih belum sama sekali menjalankan salat, tapi jika itu suatu nilai kebaikan, jangan pernah kau tunda. Paham? Saiki terkadang wong arep tumindak apik ngenteni sik. Lah nyapa? Mergo aku sik gaene aku sik gaene rasan, aku sik gaene mai, aku sik gaene ngelek-ngelek to, aku sik gaene aku sik gawene Lah terus nek awakmu ngenteni apik esuk kapan wong awake dhewe iki urip uber-uberan karo uber-uberan karo nggih napa mboten? Makanya jangan pernah kamu menunda nilai kebaikan. Mergo awake dhewe gak roh. Rasulullah dawuh, tolak ukure wong urip bukan pada masa perjalanan. Tak ulangi neh. Halo? Tolak ukure elek apike wong urip kuwi dudu nalikane awake dhewe sek digawe umur dawa gak, tapi nang pungkasan
neng pungkasane awale begedat, salat gak tahu, sedekah gak tahu, senengane ngelek-ngelek tonggo. Tapi begitu malaikat Israel teko, tatkala sakaratul maut, orang ini justru la ilaha elek napa apik? Saya napa mboten? Lho niki lho sing dibiji akhir dari sebuah perjalanan. Sampean sekolah nduk gak dihitung ulangan harian. Ketika Eptanas, nilai Eptanas sebagai penentu lulus lan ora dadi nilai akhir awake dhewe. Itu nilai akhir tatkala malaikat Israel menjebol nyawane awake dhewe. Mulakno saya selalu memberi kesempatan ngateni, ayo belajar ungkal dzikir siri, dzikir sak wayah-wayah, istighfar, sholawat sak iso-isone, senajan sholat durung pepek 5 waktu. Ayo ojo sampai nyepelek nih nilai kebaikan dari mana yang akan diterima oleh Allah. Menungso gak roh sholatmu ditampa lan ora awake dhewe ya gak roh. Nggih napa mboten? Ngajine awake dhewe, posone dhewe. Kenapa? Kembali nek wis urusan poso, menungso gak kuasa biji, manusia tidak kuasa menghakimi, mergo poso melulu antara awake dhewe mok karo Gusti Allah. Salat pun demikian. Mulane kula mesti ngajak ojo nyepelekne zik, istighfar sak wayah, sholawat sak wayah, nandur kebagusan sak wayah. Menawa kebagusan lewat zikirmu, kebagusan lewat sedekahmu, kebagusan lewat amale dhewe, iso nutupi eleke awake dhewe. Wis ora tau salat, sedekah ora tau, durung iso salat, nandur kebagusan ora tau, durung iso nglakoni salat, atine suwung gak ana zikir blas. Lah terus awake dhewe iki duwe catetan apik teko ndi? Paham napa mboten, Bu? Paham nggih? Dilakoni tenan nggih, sak iso-isone nggih. Wis talah, gak usah gugu wong liya, gugu awakmu dhewe. Yakin karo awake dhewe karo Gusti Allah. Menurut orang lain salah, menurut wong liya keliru, nek durung mesti nek kuwi salah munggo Gusti Allah. Mergo menungso isone mok mercumah nek kuwi menungso. Nek Allah tidak seperti itu kok. Allah orang ngono kuwi nduk. Allah adil kok. Allah duwe malaikat kok. Allah duwe timbangan kok. Lho nggih napa mboten? Allah kuwi adil. Allah duwe malaikat. Malaikat pira? Loro. Tugase raqib atid, menulis amal elekmu ya apikmu. Nggih napa mboten? Lah nek bendina sampean mau elek sing ditulis, lho kapan apike nulis malaikat ngesakne nduk. Nggih napa mboten? Lah malaikat sing tengen kon nganggur tok gak mbok kae kesempatan nulis belas itu. Nggih napa mboten? Lah yo ngesakne to. Mari main sholawatan. Maine elek apa apik? Maine elek apa apik? Elek, ditulis ora? Mari ngono bengi ya Nabi sallallahu elek apa apik? Malaikat enek apa gak? Ditulis apa gak kira-kira? Lha ya ditulis to. Nglakoni elek apik ditulis. Bedu akhire. Halo. Gampangane kan ngono. Lah timbangne sampean mau nglakoni elek tok. Malaikat sing tengen gak tau nulis kebagusanmu. Elek ditulis, apik ya ditulis. Besok iki lho Nduk sing terakhir. Mulakno nek timbanganmu besok pengen abot, gak ana sing gawe abote timbangan kejaba zikir afdhalu dzikri fa'lam annahu la ilaha iki ya ucapno sawayah-wayah, diucapne sak nggon-nggon setiap saat. Atimu pengen zikir istighfar, atimu pengen zikir sholawat, atimu pengen zikir tauhid la ilaha illallah, ucapkan, lakonono kabeh, gak usah ngenteni awakmu dadi wong apik. Kita ini sudah baik, af'ali Allah, penggaweane Allah. Lah ngono sih. Tauhidul af'al, tauhidul sifat, tauhidul asma, tauhidul zat, papat, tauhid papat. Nek tauhidul af'al
itu penggaweane Allah sing wis manunggal nyawiji dititipne marang menungso. Lho iki nek tak jerokne ya medeni. Mergo awake dhewe gak duwe wedi. Lho afale Allah, penggaweane Allah sing wis dititipne ning awake dhewe. Dadi elek kuwi teko sapa, apik sejatine ya teko sapa. Medeni to? Halo. Elek teko sapa? Awake. Elekmu mergo apa? Sampean pengen tumindak elek apa gak jane? Lah kok menungso iso tumindak elek berarti nyapa? Mergo kena pangridune, kena godhone, gak iso ngendhalekne hawa. Nek wis hawa nafsu ki sing dadi sopir setan. Jelas to ya? Setan ki makhluk to. Loh, makhluk apa gak? Makhluk. Sing gawe sapa? Gusti Allah. Setan sing ngongkon sapa? Ayo. Setan sing ngongkon sapa? Tan setan, awakmu tak gawe, tak khusus, tak tugasne kowe nggodha menungso. Loh, sing ngongkon setan nggodha menungso tumindak elek ki sapa? Ada apa di balik ini semua? Iki lho nek dikaji lebih dalam medeni. Halo, nggih napa mboten? Lho niku lho setan dikongkon Allah. Cuman ning kene awake dhewe supaya waspada, supaya iso ati nek iku afale Allah, penggaweane Allah sing wis manunggal nyawiji karo jasad badane menungso. Halo? Wis balik neh nang bulan suci Ramadan. Bulan Ramadan 10 pertama dikatakan bulan penuh rahmat. 10 Ramadan kedua lali. Mari rahmat sayuti. Halo. Ramadan kan nenek 10 ya toh? 10 Ramadan pertama, 10 Ramadan kedua, baru 10 Ramadan yang ketiga. Sing pertama jelas bulan penuh rahmat, sing terakhir bulan penuh ampun. Itkun minanar, dibebaskan toko genine neraka. Liku keistimewaane bulan suci mulakno awake dhewe ditekakne bulan suci Ramadan. Iki awake dhewe sejane kongkon resik-resik, kongkon nyuceni lahir wis kaya salat banyu wudu. Saiki nyuceni batine awake dhewe kalawan poso ati ya tidak posone ati terus tidak nembang, ati terus tidak zikir, ati tidak selawatan, ati gak sampai kanggonan barang-barang sing Allah, aja sampai kanggonan barang-barang sing elek. Lho nek wis menungso lahir batin iso poso, insyaallah awake dhewe bakal sampurna apik dengan harapan imane awake dhewe iso tambah, takwane dhewe ya iso tambah takwa mergo poso, tambah takwa mergo salat raweh, tambah takwa mergo sampean tadarus, tambah takwa mergo sampean iktikaf. Semua amal ibadah di bulan suci Ramadan niku sejatine nglatih supaya awake dhewe sregep ngibadah, supaya Ramadan mingkre, Ramadan meninggalkan kita, ketakwaan tetap membekas. Saiki ora barbar. Nggih napa mboten? Poso kuwabeh, poso. Salat raweh budal, tadarus rame, iktikaf masjid akeh jamaahe. Tapi nek wis Ramadan ngalih, masjid yo balik langgar balik wong deres Quran ora wong iktikaf yo wis renek. Nggih napa mboten? Lha niki klerune, la'allakum tattaqun, takwa harus kita bawa. Ramadan itu ajang latihane dhewe supaya bulan Ramadan ngalih, sing salat istiqomah tetap istiqomah, sing gane iktikaf tetap iktikaf, sing gane ngaji Quran tetap ngaji Quran, sing gane zikir tetap zikir. Iki lho tolak ukure duduk nang bulan Ramadan. Tolak ukurnya bagaimana setelah Ramadan itu meninggalkan awake dhewe. Lah saiki sing iso ngrasakne hawane poso saiki karo hawane poso cilikane awake dhewe beda ya nduk ya. Apa ya sing nyebabne ya? Nek posone
cilikane awake dhewe mbiyen ki seneng Ramadan arep teko no. Durung usum listrik bareng ning desa-desa. Nggih napa mboten? Bayo sesuk poso wis bunga sumringah, Masya Allah. Kelihatan auranya poso ki ketok, karomai poso ki ketok. Tapi semakin berkembang zaman, poso wulan poso karo gak poso podo wae. Rohnya Ramadan semakin hilang. Padahal Allah dawuh, man shoma Ramadana imanan wa ihtisaban ghufirallahu ma taqaddama min dzambi. Barang siapa menjalankan puasa di bulan suci Ramadan karena iman dan takwa kepada Allah, dasare poso mergo iman, mergo takwa. Dasare iktikaf mergo iman, mergo takwa. Dasare zikir mergo iman, mergo takwa. Di bulan suci Ramadan mongko Gusti Kang akarnya jagat bakal nglebur dosane awake dhewe. Alhamdulillah. Neng yo ora patek enek, Nduk. Ramene traweh lho seminggu tok nih. Nggih napa mboten? Wis tenan kita kandhani padha gak ning ndi-ndi. Apa meneh? Halo. Apa meneh nek sing imami traweh rada dawa no sepi. Lho nggih napa mboten? Lho imam saiki gak disenengi wong. Imam sing gak disenengi wong iki sing macane dawa-dawa. Gak patek dibolo wong nggih napa mboten? Tapi nek sing imame cepet bet lah bolone akeh. Nggih napa mboten? Lha saiki gapleki wong-wong saiki intine apa? Kuwi tandha nek awake dhewe wis gak patek duwe rasa cinta tresno karo Gusti Allah. Kalau kita cinta kepada Allah itu insya Allah gak dawa gak ndek dirasakan sama. Neng nyatane saiki ora imam sing disenengi sing macane cepet. Kok salat tarawih suwe iki bahaya. Siap-siap Mbah Imam ditinggal jamaahe. Nggih napa mboten? Lah iki ngesakne imam sing ngene iki. Ya Allah, mulane nek kula niku usul nang kauman mumpung sik enek wektu. Pokoke wong umur 60 tahun munggah gawekno nggon dhewe-dhewe. Ya, sing umure nom-nom sebelum usia 40 langgar trawehe nang kono. Sing wis 60 tahun munggah trawehe nang kono. Ojo wong tuwek bareng cah nom sing imami cepet. Alah. Ambruk kowe Mbah. Nggih napa mboten? Sing kene lage rukuk ning kene wis sujud ya Pak. Wis bat glundong akhire jamaah. Masyaallah, sallallahu ala Nabi Muhammad. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Lha niku lho keagungan bulan suci Ramadan wis gak ana. Saiki sampean tak kira rahasiane. Sampean pengen iso ngrasakne rohe Ramadan? Sampean pengen iso ngrasakne hawane Ramadan tenanan? Pengen kuncine siji. Napa Gus? Nek awan kowe ndelik ana ngalas dhewe. Nek bengi awakmu dhewe iktikaf nang masjid, tengok nang omah, tengok nang njaba dhewe. Rasakno hawane Ramadan. Rasakan aura bulan Ramadan. Nek awake dhewe durung iso ngrasakne goleki maneh. Mergo napa? Ketika kita sudah paham aura Ramadan, sing iso ngrasakne iki wong sing wis kulino ngungkal nek durung iso ngungkal rasa gak iso bedakne rasane hawane Ramadan dengan hawane gak Ramadan iku enek bedane. Lah sekarang kenapa Ramadan tidak kok padha? Mergo gak sinau ngolah rasa. Nek wis wong kulino imanan wahtisaban dasare nglakoni poso lan iman carane roh nikmate Ramadan sampai muhasabah, sampai uzlah, sampai menyendiri, sampai nek bengi dewi. Hawane Ramadan ku nek ketok krasa. Nek awan melok Gus Gendeng nang alas klothok. Drill didekek, tengok-tengok dewi nang pinggir kali. Ngerasakne hawane Roma, baru semua itu di dalam kesendirian ternyata kita bisa merasakan. Di dalam keramaian awake dhewe terkadang gak iso ngrasakne. Nggih napa mboten? Halo, nek gak percaya dibuktekne, kabeh aja gampang percaya nek durung buktekne. Nek bengi sampean tengok-tengok dhewe, lampu emper pateni, tengok-tengok zikir siri dilakokne. Graya ya Allah, Ramadan ya Allah, Ramadan terus Ramadan dibengoki terus. Ramadan. Hawane Ramadan ya Allah.
aura positif bulan Ramadan tolong tunjukkan ya Allah. Ya bakal dituduhi lewat rasane awake dhewe. Halo? Hei. Diancuk meneng kabeh iki. Mosok wayahe neh. Durung wayahe. Sallallahu alaihi Nabi Muhammad. Sallallahu alaihi Nabi Muhammad. Beh iki seumpama pasar-pasar iki dadi jamaah Gus Gendeng no top ya, Bro ya. Wis wong warungan, wong ngembongan main mendem dadutuk los ya. Iya melok jamaah Gus Gendeng no tau pak gak lanang gak wedok belajar urip manfaat. Iki kurang pirang persen Mas Aji? Kurang apa nih daleme Mbah Suryani? Daleme Bu Suharti kurang apa? Keramiknya wis enek. Hei. Lho meng samidi wis enek mau. Keramik wis enek. Wis enek ngono lho. Terus apa? Teras anu asbes ya wis enek. Wis kabeh ngono lho. Hei. Maksudnya isinya apa? Kulkas, TV, kasur. Ayo sesuk ngemis nang toko-toko iki lho. Sesuk direwangi ngemis ngene gak apa-apa. Lho menawa nek sing todon kursi sitok lumayan. Mare gak enek wong sing gelem ngemis lho. Nek trimo ngemis ki pasrane gendeng ngene lho. Ngemis nang Polres, njaluk Pak Kapolres, njaluk Mbah Lurah, Mbah sampean kursi sitok. Pak sampean kursi sitok klumpukne papat pas kok. Nggih mboten. Pak sampean 2.000, Pak sampean 10.000. Oleh kasur kuwi nggo, Bu. Syaratnya kudu enek sing gelem wirang nggih mboten. Lho kudu betah isin kanggo kemaslahatan umat gak masalah. Berarti sing ora enek karek isine tok ya. Bu sinten namine? Suharti wonge rawuh napa mboten? Mboten rawuh. Mboten dugi, sepuh to piyantune mbune. Sakit. Oh ya Allah. Terus rencanane nek wis omahe dadi ajeng napa? Didol. Tak jotos pisan ke didol. Halo. Nek kira-kira omahe dadi Bu Suharti pengen marung Gus, pengen damel enten rencana ngoten ta? Oh sampun marung. Durung. Kira-kira nek 1 juta cukup nggo modal apa gak? Kurang. Gak sida nek. Ora sida. Loh, maksudku nek wis omahe apik, nggih mboten. Bukan apik, jika apik ku gak iso ngepi omahmu, gawe pantese omah. Lak ngoten to? Ben iso dinggoni, udan yo gak ketrocoan, lantene ya wis gak lemah ning ya wis keramik, nggih mboten. Ngene iki mosok gak ono wong sing kepengin gabung JKP rek ya Allah. Sampeyan 5.000 mlewat JKP iso dadi omah, iso dadi sembarang kalir subhanallah. Muga-muga JKP terus manfaat rek ya. Kuwi lho ya Allah, ambulan wis duwe 6 apa pira, gratis gak bayar. Lho, padahal wong mendem-mendem kabeh, tukang utuk, tukang dadu, tukang ngetok pring. Wong barongan kabeh, muli nyatane iso manfaat. Lah timbangane wong ganteng apik gagah ora manfaat belas. Mending elek ning manfaat. Alhamdulillah. Terus kira-kira Mas Haji, riyaya wis iso tinggoni ya. Wis seminggu kas rampung ya. Alhamdulillah. Mboten kula namung mesen nek Bu Suharti pengen buka warung mengke Pak Tretan Sidir Madura, Pak Haji Serane kah? Pak Haji Moksin, kelopain gula kak, seporan gula. Dan polamik deki Bu Suharti. Arab beban mak enger ben. Mon Bu Suharni combon lah bagus, lantai lah keramik, ya taskan lemare itu asbes engki. Deki mon muka berung. Gula norok metorok modal gula. Tahu senyak banyak sekunik. Oh ngono. Oh, nik sekoni. Non
segemi niki lho kula mireng sanjange Pak Muksid metu rembian ki. Apa abid pada kento Kak? Abid, senapa tahun? Obong niki. Pada metu Kak. Tak pernah pakai gula benih menturun si asli gula. Oke. Udah motak. Oke, neka motak seneng Pak, menelok motak seneng gitu Kak. Insyaallah. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Dadi ngapunten biasane nek ngene iki biasane ora ketang 1000 2000 nek kotakmu bengi. Ah iya. Lho biasane enek lho, ya sing gelem nyemplungi wong Ramadan kok. Dene gak gelem lah kalau Pak RT wis nggawa apa kae. Nggawa ember kalau bisa. Bismillah. Saeneke dicemplungne karo jajal karo selawatan. Lagumu sing anyar apa Dik? Empun. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima.
Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu ala Sallu ala Nabi Muhammad.